wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai ingkang tansah kita tenggo-tenggo doa barokah dalah ilmu manfaatipun dumateng sedaya para bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai ingkang hadir, ingkang boten waget dalem sebat asma karim setunggal bapa setunggalipun sedaya ingkang tansah kawula takdimi keranten teng mriki kuatah sanget kiai, dadi larak nyebutke kakean wektune wis sore barang. Pangemban pangembating praja, Bapak Kepala Desa adalah perangkatipun sedaya ingkang tansah kawula hormati, dumateng sedaya panitia penyelenggara pengajian Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dusun Sunggingan ingkang tansah kawula hormati, dumateng grup Rebana napa Mas jenenge Mas iki Mas kita saking Jogja ingkang tansah kawula tresnani. Jogja niku saking mriku nika jujuk saja, dadi teng mriku niku saking mriku. Dumateng operator saking sound system, wah sound system iki gantem niki, semoga paring laris sesuk lancar terus iki. Ingkang tansah kawula hormati tukang soundtrete ya wis muga-muga nek mutus apik ke depan sekliro difoto. Ingkang tansah kula hormati hadirin wal hadirat jamaah pengajian sedaya ingkang tansah kula hormati, murwakani atur monggo kita sareng-sareng nambahi puji dalah syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat hidayahipun sehingga kula lan panjenengan sedaya wonten ing wekdal sonten punika waget kempal manunggal wonten ing majelis ingkang mubarak punika kanthi ginanjar wilujeng boten manggi alangan satunggal punapa. Monggo sareng-sareng kita ikraraken kanthi wasan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sholawat dalah salamipun Allah mugi tetep kaunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah syafaatipun wiwit saing donya langkung-langkung benjang wonten ing yaumul qiyamah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kanthi hormat Maulid Nabi besar Muhammad menika estu-estu dadosaken sababiah kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun, amin Allahumma. Niki saderengipun monggo kita sareng-sareng maos ijib autat. Ijib autat niki kapan panjenenganipun Allah yarham Simbah Ki Ahmad Abdul Haq Dalahar niki kapan pengaosan nika mesti ketung ping 3 niki cok maos Allahul Kafi. Muga-muga kanthi lantaran kula lan panjenengan sedaya mangkin maos hizib autat utawi Allahul Kafi menika ndadosaken sababiah kula panjenengan sedaya dipun paringi jembar rezekinipun dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi kecekapan kebetahanipun, dipun paring kesehatan, bareng tetep iman Islamipun. Ajeng diiringi lagu ra diiringi rapopo mboten ya apik. Engko sareng-sareng mawon, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Niki kapan kula panjenengan sedaya kok gelem do ngamalke hizib autat niki setiap bar subuh ping 3 bar maghrib ping 3 insyaallah kula jenengan sedaya dipun paringi jembar rezekinipun. Ning yo nyambut gawe mbah ora ming wiridan tok, wiridan ora nyambut gawe ora oleh. Ndak teko-teko jenengan teko duit nang ngarep bruk yo malah semaput makin. Niki mila kula lan panjenengan sedaya monggo ningalap barokah. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, niki wonten ing acara Maulid Nabi kalian haul simbah Kyai Sungking. Dadi intinipun haul kula lan panjenengan sedaya inggih punika hormat dumateng Mbah Sungking niki lak bubak napa cikal bakal teng mriki nggih. Sing bupak cetak dusun mriki nggih. Niki cara punden, cara kula niki punden. Niki kapan dirumat ya insyaallah mangke ndadosaken sababiyah masyarakat wonten ing mriki niki iso ndadosaken gemah rifahlah jinawi. Mila penting niki intine kula panjenengan sedaya nganake hol di hauli niki supaya kula panjenengan sedaya niki do syukur mensyukuri nek panjenengan sedaya urip teng mriki niki ya ana sing bubak citak barang. Dadi intine kula panjenengan sedaya nggih nyukuri niku. Dadi menghormati wong karo wong tuane, cara wong wis meninggal, wong sedo niki kok sing ngupakara putrane iki seneng banget. Beda karo wong liya. Mila masyarakat teng Sunggingang mriki kok Mbah Sungging diholi nggih, dihauli tiap tahun nggih. Niki insyaallah mangken Mbah Sungging niki seneng, nek seneng niki mangken dadosaken masyarakat Sunggingang niki sak kiwa tengene do paringi rejeh sedantenipun. Nggih. Niki intine kula jenengan sedaya niki bersyukur, matur nuwun wis ana sing bubak cetak dadi subur makmur nggih. Sakniki teng mriki banyune wah teng ngarepe sawah ya banyune jih kiplah-kiplah teng mriki. Nek sing larang banyu mriko teng daerah kula mriko pun kathah sing do larang banyu. Nggih. Sing banyune dadak nggawa tangki sing do arak gawe setiap hari mawon niku kathah. Niki masyaallah. Mila panjenengan bersyukur insyaallah panjenengan paling boten ya ora setahun pisan lah. Ya nek cara Mbah Kiai kula niki riyen setiap bakda maghrib niki wiridane mesti tahlilan. Niki nek Mbah Kiai kula niku mesti tahlilan bar maghrib niku. Dados supados napa? Dadosaken sababiyah muga-muga sing cara sesepuhe niki kok difatihai, diwacake tahlil menawa seneng banget ya dadekke mangkin masyarakat punika dadi tambah senenge. Nggih, insyaallah paringi gampil sedaya urusanipun, masyarakate do guyub rukun. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, sing satrasipun niki Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kula jenengan iki rawuh wonten mriki niki niyate napa Pak Bu? Niyate napa? Ngaos nggih. Ya. Ngaos. Dadi ngaos niki nggih termasuk salah setunggalipun napa kula njenengan sedaya niki nderek napa ingkang dados tindak lampahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ngawontenaken Maulid Nabi. Kados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wong akeh sing do padha iman karo ingsun Kanjeng Nabi. Kula njenengan sedaya niki pun do iman kalian Kanjeng Nabi mboten, Mbah? Lek Kanjeng Nabi niki dadi utusane Gusti Allah iman nggih. Sak sampunipun iman lajeng kula panjenengan sedaya kandha mulyaake kalian Kanjeng Nabi. Lek mulyake pripun kula panjenengan sedaya ya termasuk muludan ngeten niki diniyati mulyake kalian Kanjeng Nabi. Kula panjenengan sedaya mau selawat ingkang sak kathah-kathahipun kronten kangge ngegungaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat niku kathah sanget kanggene kula lan panjenengan sedaya. Selawat sing paling sepuh, paling tuwa nggih, sing gampang kula panjenengan sedaya diamalke inggih punika sallallahu ala Muhammad. Niki jenenge selawat Jibril. Niki paling boten kula jenengan sedaya maca selawat sedina sithik-sithik ya ping 100, syukur ping 1000. Nggih. Niki luar biasa kula jenengan sedaya diniyati kula panjenengan sedaya lek maca selawat niki krana ngegungake kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki. Dadi niku sing gampang mawon selawat niku rasa sing angel-angel. Nek cara Kanjeng Nabi le mulangi selawat itu Allahumma sholli ala Muhammad. Ning kula panjenengan sedaya gandeng mulyake kalian Kanjeng Nabi niki ya lek maca ya aja Allahumma sholli ala Muhammad to ya ora patek sopan. Ya ora patek ngajeni karo Pak Lurah jeneng kok umpama Pak Lurah niku teko sapa jenenge to diceluki jenengane ngoten ya cara wong jangkar. Ya, mila kula lan panjenengan sedaya anggenipun mulyakaken niki le maca selawat ambai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mitambahi sayyidina niku bendoro kita, junjungan kita. Wong karo Pak Lurah wae sing ming kepala desa sak desa wae kula njenengan sedaya muni Pak, kok karo Kanjeng Nabi sing dadi panutanipun umat sak ngalam donya kok jangkar niki ya masyaallah. Nggih. Mila kula lan panjenengan sedaya monggo sami mulyakaken termasuk nganake muludan ngeten niki nggih niki diniyati mulyakake kalian Kanjeng Nabi. Nggih. Niki diniati mulyakake insyaallah kapan wong kok gelem mulyakake karo yusane Kanjeng Nabi insyaallah so bakal diparingi syafaatipun amin. Niki dadi jenengan rawuh diniati mulyake kalian Kanjeng Nabi niki rawuh teng mriki niki insyaallah jenengan diniati muludan mangkin insyaallah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi amin. Lajeng sak sampunipun kula panjenengan sedaya mulyakake kalian Kanjeng Nabi lajeng wanasoruhu
lajeng do sareng-sareng ngurip-urip agamanipun Kanjeng Nabi inggih punika agama Islam. Ngurip-urip agama Islam kula panjenengan sedaya. Ngurip-urip agama Islam pripun? Ya termasuk pengajian ngeten iki ya ngurip-urip agama Islam. Salat berjamaah niki ya ngurip-urip agama Islam. Niki. Dadi wis siar napa kemawon berupa napa kemawon niki kula lan panjenengan sedaya niki diniati napa ngurip-urip agamanipun Kanjeng Nabi, agamanipun Allah Subhanahu wa taala nggih punika agama Islam. Niki. Lah nek wis kaya ngono kuwi wis do gelem melu nyebarke, do melu berjuang memperjuangkan agama Islam, lajeng kondo manut apa sing diperintahke teng Al-Qur'an. Perintah Al-Qur'an napa? Termasuk salat wa aqimus shalah. Dong lakonono salat niki salat niki ya perintahe Gusti Allah. Do maca sholawat niki ya perintahe Gusti Allah. Do zakat niki ya perintahe Gusti Allah. Do poso nang bulan Ramadan niki ya perintahipun Gusti Allah. Ning Gusti Allah sing perintah niku ya nglampahi niki maoso lawat. Niku kula lan panjenengan sedaya monggo do ngatah-ngatahaken anggenipun sami maos selawat. Supados napa? Kula lan panjenengan sedaya niki kapan kok ngatah-ngatahaken anggenipun maos selawat niki ndadosaken manah kula lan panjenengan sedaya niku ayem. Nek ati kula lan panjenengan sedaya niki kok ayem tentrem niki ya insyaallah kula lan panjenengan sedaya niki ndadosake gampil sedaya urusanipun. Sing dadekke kula lan panjenengan sedaya angel anggenipun napa kemawon niki sebab ati kula lan panjenengan sedaya ki ora patekno ayem. Dadi atine grangsang. Mila kula lan panjenengan sedaya monggo dikatah-katahaken anggenipun maos selawat supados kula lan panjenengan sedaya niki do ayem atine. Nek ayem atine, ayem keluargane, insyaallah mangken putra putri kula panjenengan sedaya niki diatur ya do gampang. Lek golek maisah ya paringi gampang, utange enggal cepet sah. Allahumma amin. Wis amin ngono kaya utange rada akeh masalah niku. Wong gak apik-apik kaya ucul barang iki ya ono niki. Masyaallah. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, niki saderengipun kula terasaken niki panitia nyuwun nggih dhateng panjenengan sedaya diniati niki ajeng nyuwun kangge infak kangge mendhet mustaka. Jenengan monggo sing boten gadah ya utang karo kiwa tengene karo sedulure rapopo. Supados napa diniyati kula lan panjenengan sedaya niki diniyati ngetokke sedekah niki krana ngegungaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diniyati iku jenengan sedaya. Wis bismillahirrahmanirrahim, aku niat sedekah jariyah musa ikhlase jenengan 50.000 rapopo 100.000 rapopo mepet-mepete yo 5.000 yo rapopo oleh wis sak ikhlase jenengan sing penting jenengan diniyati krana napa ngegungke wiyusan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah mangkin panjenengan bakal diganti kang langkung kathah kalian Gusti Allah insyaallah. Mantep ya. Astu niku insyaallah mboten sah ora sah bingung jenengan kapan wong niku nek berterima kasih terima njo dikasih nggih
Niki contone unjukan, Mbah. Unjukan ngeten niki, nggih. Niki kapan kok dilongi? Niki kopi ngeten niki, Pak. Alhamdulillah. Niki kapan dilongi kok entek? Niki karep panitia dijok meneh karep panitiane. Nek ora diunjuk to ndengke wae, ya wis ngoten niku tok. Niki padha bondo kula panjenengan daya ngoten. Bondo niku mesti simpen terus kok ora gelem ditanjake. Niki Gusti Allah lek arep maringi ya ayo wis ben kuwi wae sing disimpen kuwi wae ngono ora ditambah-tambahi. Nah, mila monggo Mas disolawati, selawati sak kersane, monggo. Sak ngarani jenengan diselawati monggo. Monggo keduse di siapke panitia niki kerduse disiapke monggo niki saderenge diteruske kangge monggo siapke di rogoh sik sae disiapke duwite diniati nggih bismillah monggo sallallahu Nabi Muhammad niki dados kula lan panjenengan sedaya nderek napa dawuhipun Gusti Allah niki do nglakoni salat berjamaah sing paling sae niki sing paling utama kula panjenengan sedaya kranten kula panjenengan sedaya niki nderek napa kalian Kanjeng Nabi niki selama hidupnya niki sakwene gesang niki Kanjeng Nabi mboten nate sing jenenge mboten nglampahi salat berjamaah. Mila kula lan panjenengan sedaya niki nderek kalian Kanjeng Nabi napa sing jenenge melu ngembangke agama Islam niki ya lek salat berjamaah. Sebab nek jamaah niki mepet-mepete kula panjenengan sedaya kok ora patek bener niki tetep diitung 17 derajat. Niki Kanjeng Nabi niki ngasih gerah mawon tasih berjamaah. Menawi kula panjenengan sedaya diniati le jamaah niki nderek napa wiyusan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki diniati kula jenengan mangkat berjamaah, wis aku niat muludan le mangkat berjamaah. Niki ya oleh ganjaran le muludan barang jenengan. Jadi Kanjeng Nabi niku ngantos wekdal semonten-wonten setunggalipun cerita nggih. Kanjeng Nabi niku pas waktu sholat subuh niki makmume para sahabat niku lek nunggu nang masjid wis sak wen-wen nggih
Sampeyan sahabat Bilal niku lek dingak niku kok Kanjeng Nabi ora miyos-miyos. Akhire para sahabat niki do muwun, do nangis, Mbah. Do nangis sahabat niku. Lah tangise para sahabat niki dimireng kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki matur ngendika kalian putranipun Dei Fatimah, "Hei Fatimah, kayak kenang opo nang masjid kok ana swarane ramen banget. Nika sami muwun Rama panjenengan kok mboten minggahi anggenipun salat berjamaah subuh punika." Lajeng Kanjeng Nabi utusan kalian Dei Fatimah, Abu Bakar kon Sayyidina Abu Bakar kon ngunggahi, kon ngimami. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar sing ngimami subuh niku. Sayyidina Abu Bakar gek munggah nang pengimaman, Allahu Akbar. Wis ora iso ngopo-ngopo, ora iso arak ngucapke napa-napa. Malah Sayyidina Abu Bakar niki muwun to nangis. Nih. Akhirnya gandeng Abu Bakar niki kok muwun to nangis. Akhiripun sak jamaah niki para sahabat niki do nangis kabeh. Dadi ora sida jamaah lek salat ning jamaah nangis. Masya Allah. Akhirnya gandeng ramen banget wong dimireng kalian Kanjeng Nabi niki le do nangis ki kena ngopo kok seru banget do nangis niki kranten napa kok dimireng wong pancen antawasipun pengimaman kalian dalemipun Kanjeng Nabi niku caket. Nek sakniki sing diwastani daleme Kanjeng Nabi niki raudhah. Nek teng pun Pak Kaji Bu Hajah niki simun nate teng Mekah niki wonten sing jenenge raudhah. Niki tempat sing mustajab wonten ing Masjid Nabawi. Dadi sing gawe nyareke teng raudhah niku ya niku daleme Kanjeng Nabi niku. Mila panjenengan nek arep pengin ziarah teng mriku ayo monggo ndang daftar. Nek kaji wis do daftar kok aja rada suwi antrine ya umroh ae sing dhisik. Umroh dhisik, duwite ge umroh, ge mangkat umroh. Nggih. Ben ngerti, oh nek makame Kanjeng Nabi Rasulullah karo pengimaman ke oh kene iki to sing jenengane raudhah. Niku dadi sing utama kula jenengan sedaya ya teng mriku niku iso salat teng Masjid Nabawi iso teng raudhah niki nggih. Mila panjenengan seneng boten Bu, Pak nek karak do saged ziarah teng tanah suci. Pengen boten? Tenan, pengen tenan niki. Tak wae carane Mbah nek arek pengen mriko. Gampang carane. Daftar. Bayar. Niki ben iso teng mriko jenengan. Diniati panjenengan setiap hari, diniati. Nggih, nabung carane nek ora iso rak 35 juta sak mangkatang ya jenengan nabung saka sithik-sithik. Nggih. Niki. Dadi jenengan narak melu umroh sing penak ya bareng kula, melu kula. Birune kula apik, Mbah. Nggih, dadi ya promosi barang pancen di biru. Niki klambine kan klambi biru niki, Mbah. PT Impresa Media Wisata. Jadi insya Allah kualitasnya apik. Jadi tergantung sak kersane jenengan. Nah jenengan ono pengen wah arak pengen karo Pak Kiai bareng-bareng arak umroh ya wis ayo tak jeki arak golek sirga piro. Carane gampang, daftar 3,5 juta. Engko nek daftar jur napa ora langsung bayar, ora langsung mangkat ya mboten 3,5 juta. Jenengan nabung dhisik sak duwene sesasi arek 500.000 luweh, arek 100.000 luweh, 200.000 luweh. Mangke nek kira-kira wis oleh 30 juta, wah kula arek pengen mangkat. Ngelur rego sing piro? Sing 32 juta wae rasa larang-larang. Wis saged, Mbah. Tur yakin napa? Jelas niki mboten kok abal-abal barang ngapusi niki mboten niki sesuk niki September niki ngangkat ke napa angkat ke ping sekawan niki sekawan angkatan
Sing prei Agustus tok niki nggih. Dadi wingi saderenge Agustus 3 kali angkatan. Wingi sore kula niku gek napa niki manasik umroh niki aja keberangkatan kangge September niki. Dadi mulai mangkin tanggal 31 Agustus niki mun mangkat melih mangkin tanggal 3 September. Niki lajeng main tanggal 10 September. Main Oktober, November mangkat melih. November plus Dubai. Niki ora tegak napa niki. Dadi niki jenengan donga nyuwun nang Gusti Allah, ora kudu wong sing sugih iso ziarah nang tanah suci. Ning pancen panggilanipun Gusti Allah sing kersakake. Nek jenengan pancen dipanggil kalian Gusti Allah, mangkin saged ziarah wonten ing tanah suci. Dimampukan kalian Gusti Allah, mboten usah bingung jenengan. Ning sing penting ya tetep ndaftar, nek ndonga tok ya ora tekan. Niki. Jadi istimewa kula lan panjenengan sedaya, syukur-syukur nang bulan Maulid ngaten niki iso teng mriku. Nek kula njen seneng nek teng bulan Maulid teng ngoten niki nek umroh niki. Nggih, paling seneng teng bulan Maulid. Dadi kula njen sedaya monggo niki sak sampunipun muwun niki kabeh do nangis teng masjid niki, teng Masjid Nabawi punika lajeng Kanjeng Rasul ngendika, Fatimah kayak kenang opo kok saking ramene do nangis wae. Akhiripun niko para sahabat niko sami muwun sedanten keranten panjenengan boten tindak keranten Kanjeng Nabi niku wis gerah rada parah cara gampile niku. Wis lek gerah niku wis tenanan. Akhiripun ya wis gandeng ora sida jamaah ya akhir Kanjeng Nabi niku tetep nimbali Dai Fatimah kono Sayyidina Ali kon rene kalih sahabat Fadil bin Abbas. Nah, akhiripun Sayyidina Ali kalian sahabat Fadil niki ditimbali kalian Rasulullah. Akhiripun Kanjeng Rasul niku dipapah sing tengen asta tengene niku Sayyidina Ali, sing teng kiwa niki sahabat Fadil bin Abbas niku. Akhirnya Kanjeng Nabi lek ngimami di pepeh niku Masya Allah. Nek kula panjenengan sedaya ming masuk angin sithik lah gering sithik alah kok ora jamaah nek dhewe niki Masya Allah. Nggih. Kaya ngono kok arek melu oleh karo Kanjeng Nabi ning ya wis muga-muga kanthi barokahipun kula panjenengan sedaya do muludan do maca selawat sing akeh insyaallah muga-muga oleh napa rahmat lan syafaatipun Allah Subhanahu wa taala, syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kranten kula lan panjenengan sedaya niki nek diitung ibadahe nek arak dicaoske nang ngersane Gusti Allah ora ana apa-apane. Wong kula panjenengan sedaya niki Allahu Akbar bubar kabeh. Niku jenengan sedaya bubar kabeh. Dadi ke Allahu Akbar nis ting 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 oh bakso kae. Ke Allahu Akbar kok ora udan pemehane kae gabahe urung tak entasi. Niki nek arep di paringke nang ngersane Allah jarak kaya ngopo ya ora ana nilene awake dhewe. Ning sing kula lan panjenengan sedaya saged diarep-arep niki rahmatipun Gusti Allah kalian syafaatipun Rasulullah. Mila kula lan panjenengan sedaya niki ben saged pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Niki kula panjenengan sedaya ya paling boten le jamaah diopeni sak iso-iso. Wong imam karo makmum wis rasa rebutan, rasa bingung. Wis sing dadi imam ya dingusak matine dadi imam wae. Makmum seto makmum. Sebabe ganjarane padha wae. Luwih penak dadi makmum garip manut. Niki jamaah kula lan panjenengan diopeni. Insyaallah kapan wong kok jamaah tenanan diopeni tenan. Insyaallah kula panjenengan sedaya niki ora bakalan napa ora bakalan rekoso. Pancen niki jamaah niku nek iso diopeni tenan niki masyaallah luar biasa. Nggih.
Mila kula lan panjenengan sedaya monggo do jamaah sak saged-sagete ya berusaha mepeti sing hurung bisa 5 wektu berjamaah terus ya mepet-mepete ping pindho. Sing penting setiap 1 hari 1 malam gangsal wekdal niki aja ngasih gotang ora berjamaah. Ya ketung mepete kecandak maghribi ya semaghribi pokok men berjamaah. Kecandak isya ya isyae sing berjamaah. Syukur iso kabeh. Niki kula lan panjenengan sedaya. Niki melu ngurip-urip napa agamanipun Gusti Allah. Derek kalian tindak lampahipun Rasulullah. Rasulullah direwangi tetap berjamaah terus awit tekan gerah. Akhiripun sak sampunipun Kanjeng Rasul niku mimami rampung lajeng pidato wasiat. Wasiate werna-werna pokoke sing meden-medeni kuwi. Niki diweden-medeni karo Rasulullah niki. Nah, akhirnya wis kabeh sahabat itu udah nangis kabeh. Ki Kanjeng Nabi wis ngendika, aku ki bakale wis sarak dikersake karo Gusti Allah. Wis langsung kabeh do nangis sahabat. Nih, Kanjeng Nabi Masya Allah kaya ngoten niki tuntunanipun. Mila kula lan panjenengan sedaya niki sing paling gampang niki yada maca selawat. Niki nek arak gampang jenengan ben digampangke urusane kalian Gusti Allah niki maca selawat Jibril sedina paling sithik ping 1000. Wis pokoke sewengi niku paling mboten sak dudukan ping 1000. Nek jenengan ping 1000 niku seprapat jam rampung. Nek wis tenanan niku. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, wis tenanan. Nek Mbah Kiai kula mbiyen ora ping 1000. Nek pengen ping 10.000. Masya Allah niki. Estu niki kula nglampahi ambek nderekke kalian Mbah Kiai ngoten niku ping 10.000 setiap dalu. Milo kalian Gusti Allah niki wekdal ajeng bangun niku nggih niki barangi teko dhewe Mbah ajeng ngedrak sakmono tambane niku Mbah Kiai iki anane mbing mujahadah ora nyambut gawe Mbah Kiai kok Mbah Kiai ndak ora nyambut gawe wong mujahadah nyedhek nang Gusti Allah tenanan akhirnya ngedrak sakmonten kae niki ming duwe modal apa to ya modale yakin nang Gusti Allah. Lah akhiripun Mbah Kiai setiap dalu niki mujahadah maca selawat niki ping 10.000. Mboten ping 1000, Mbah. Ping 10.000 sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ping 10.000. Akhire kalian Gusti Allah diparingi dalan arak mulai ngedak ngoten niku ki ana semen teko sak truk. Wih, kowe kok ana truk kok nggawa semen sak mono kae ge opo sing ndi kae. Lebari kok ana wesi sak truk. Kula nggih gumun Mbah niku Masya Allah. Niku kula menangi dhewe niki. Estu niku. Kula tanglet karo supire, Pak. Niki saking pundi? Ngoten niku ki supire ngeten iki jawab. Mboten kula sing penting kan ndugeke teng mriki tok. Ngoten supire niku. Wong kula sing nampa Mbah Kiai niku ajeng mulai medak niku Mbah Kiai tidak aku ora jaroh nanggon Mbah Kiai kono aku wis engko nek ana sapa-sapa tamu ditampa niku kula sing nampa riyen ngoten niku. Lah niku Mbah Kiai gek tindakan paling gek dugi mawon teng makam niku. Niki kok teko-teko ujug-ujug ana teko semen sak truk. Wah cukup kae nek ngono. Masya Allah niki. Niki istimewane mboten mung teng mriku tok. Sing paling lumayan melih dhewe niki sok nek oleh syafaatipun Rasulullah. Nek oleh syafaat esuk dhewe senajan to mepeti kok nang neraka ki ya adem nek oleh syafaat Rasulullah. Nih insyaallah nek oleh syafaat ya ora nang neraka nggih, Mbah. Muga-muga mboten nggih. Ya, muga-muga dhewe dislametke saka neraka. Ya mepeti nang neraka ning nek oleh syafaatipun Rasulullah ya paringi adem. Senajan to diobong contone kaya Nabi Ibrahim diobong ora panas pancen oleh rahmatipun Gusti Allah. Nah, dhewe mbok menawa le dosane saking akeh yo mampir neraka sithik-sithik yo ora apa-apa ning muga-muga ora panas Allahumma amin.
Eling-eling zaman wis akhir, iman siro ojo mondar mandir, ojo mondar mandir. Apa siro ora kuwatir bakal petuk mungkar nangkir. Apa siro ora kuwatir bakal petuk mungkar nangkir. Salatullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wong ing donya wajib do ngaji, ora ngaji bakale rugi, bakale rugi. Rugi donya ora dadi apa, rugi akhirat bakal rekoso. Rugi donya ora dadi apa, rugi akhirat bakal rekoso. Salatullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dados kula panjenengan sedaya niki nek nang donya niki wajib ngaji ta. Wong ora ngaji niki bakal rekoso. Kenapa kok rekoso? Sebab kula panjenengan sedaya ora ngerti tata carane ibadah nek ora ngaji. Nek ngeten iki lak ora ngaji pengajian niki jenenge. Nek ngaji ya jenengan main kalih Pak Kiai sing mriki, kalih ustaz-ustaz mriki. Ngaji masalah bab-bagan salat, bab-bagan wudu. Niki sing penting, nggih. Niki ngaji sing paling penting niku. Niki pengajian, niki ngoten niki. Nek kon marai masalah wudu, masalah salat ya ora rampung-rampung. Ngoten niki. Mila kula lan panjenengan sedaya niki nek ora do ngaji niki rugi. Rugi tenan, nggih. Dadi napa meleh sok nek nang akhirat niki bakal do rekoso. Sebabe napa? Kula jenengan sedaya lek ibadah ora iso pas sebabe ora ngaji. Nek insyaallah nek kula jenengan sedaya senajan to hurung bener ngibadahe ning ijih gelem ngaji terus niki ya insyaallah karo Gusti Allah di ngapura, Pak. Niki sebabe kula jenengan sedaya ijih ngaji. Mepete kula panjenengan sedaya burung patek bener le ibadah nek kok wis sedo nggih. Ning ijih ngaji sok yo nek ditakoni karo malaikat salate ora apik kok arep mlebu swarga barang. Kula niku ijih ngaji kok wis dikersake kalih jenengan. Yo ngono lho jawab, Pak. Ning sing penting ngaji terus. Ngaji niki ora kudu wis cecah cilik-cilik, wis sepuh-sepuh ki ya ngaji kudune. Ngajine ya cara kupingan. Nggih, ana lapanan, ana minggon. Nggih, niku wonten lapangan mboten mriki. Niku dirip-urip niki penting sing paling penting niki nopo blak-blakan masalah ngibadah terutama masalah sesuci masalah sholat niki sing paling penting kranten sing paling bakal dihisap pertama kali benjang niki masalah sholat. Nek sholat kula panjenengan sedaya kok ora bener niki liyane ya ora patekno. Ning sing penting senajan ta ora bener ning nek ijih gelem do ngaji insyaallah oleh pengapuranipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Niki dadi sing penting niku kula jenengan sedaya ijih gelem do ngaji. Nek rugi donya ora apa-apa. Apa salat iki marai sugih ya ora, Mbah. Salat niku ora dadekke sugih, salat niku kewajiban kula panjenengan sedaya. Dhewe nek arek oleh duit ya nyambut gawe, nek arek oleh ganjaran ibadah.
Ora njuk dhewe, wah salat tambah dina nyatane ya ora ndang iso tuku mobil kok umpamane ya ora kena ngoten niku kula jenengan sedaya wong salat niku kewajibanipun kula lan panjenengan sedaya. Ya Allah Gusti kula nyuwun gesang ingkang istiqomah istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Ya Allah Gusti kita nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mene kula lan panjenengan sedaya nyuwun dhumateng Gusti Allah. Lan nyuwun saestu muga-muga kula lan panjenengan sedaya niki kanthi gesang niki ingkang istiqomah anggenipun ngibadah dhumateng Gusti Allah. Muga-muga kula njenengan sedaya niki do guyub rukun karo keluargane, karo tangga teparone supaya pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Niki termasuk kula njenengan sedaya do guyub rukun karo tangga teparo niki iso ndadekke rahmatipun Gusti Allah. Dadi aja wae karo tangga teparo malah ana tanggane sing gek cara gampange ngene. Gek duwe kesusahan jenengan malah ngece. Niku ya ora kena, niki hak tangga mboten wonten ndak jenengan. Dadi kedah nggadahi hak kalian tangga tepale. Nek ana bot repote kula lan panjenengan sedaya ya sak bisa-bisane dibantu. Nggih. Niki supados napa pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Nek ana tanggane sing gek kepenak, paringi mulya, paringi sugih, niki jenengan ya kudu melu matur nuwun. Alhamdulillah dene kok si paijo kae kok ya nyambet gawe kaya ngono kok iso gawe omah api, kok iso tuku mobil api ya alhamdulillah muga-muga sesuk aku nek arek lunga ben iso melu, iso dijeki ya ngono aja malah wah kae wong nyambet gawe ngono kae tuyul kae mesti lah. Niki mboten pareng, mboten sae kula panjenengan sedaya. Mila kula lan sedaya sing penting niki pados ridho lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing sonten punika muga-muga sedaya ingkang rawuh punika dipun paringi tetep iman Islamipun, dipun paringi yuswa ingkang panjang ingkang barokah, dipun paringi gesang ingkang istiqomah kangge ibadah, kangge ngrumat putra wayah, dadosaken putra putri dados solih solihah, parengono saged ziarah teng Mekah lan Madinah. Allahumma. Ning sing penting arek nang Mekah Madinah do daftar. Monggo niki saderengipun niki wis sore, jule wong wis sore mau bisa kok. Nggih. Dadi kula mau mangkat saking omah niku jam 11, Pak. Tekan mriki wis sarak jam 2:30 mehan. Delalah niki wonten karnaval macet. Teng Sumberan ana tabrakan truk kalian cerine remuk macet meneh rodoan. Teng Krasak ge ana karnaval macet sakwen-wen saking Bangjo Salaman dugi Krasak macet. Masya Allah. Kiye ki arek tekan jam piro? Kula iki panas jawene ngasih. Nah niki masya Allah, muga-muga niki sinau segede kula niki ya ora niat ngajeni jenengan, boten mulangi jenengan, niki mung sareng-sareng kranten kula niki rawuh teng mriki niki nggih napa sowan teng dusun Sunggingang mriki niki teng mbah-mbah kula. Dadi mbahne kula niku wong mriki niki, mbah buyut-buyute kula niki. Nggih. Dadi kula ming silaturahim teng sedulur teng mriki niki mboten niat ngaji kula. Estu. Dadi kula niki Mbah Las kae tenggen kula niki ya kula ki ora iso pidato, kula ora tau ngaji. Kula niki ora tau nek pidato ngeten niki. Nah, ya kula tak sowan teng
sunggingan ning sing penting kula niyate kula silaturahim dumateng tangga tepalih dhateng sederek-sederek sing wonten ing mriki kranten mbah kula niku mriki mbah buyut kula niki nggih dadi mbah buyut kula asli mriki manggen teng Ngelu ngertos Pucung Rata lah sing Pucung Rata dia anak tekan Narata. Nah, Narata dia anak mleh ya jeneng Narata kono. Nang Narata akhire dia anak kula. Kula manggone nang Temanggung. Nah, dia asline kula ya wong mriki, Mbah. Dadi teng mriki iki tangga kula njenengan sedaya. Mula kula kancane teng mriki sange kae jane ya do paham. Kae jane niki jenengane iki ora Jamaluddin, Mbah. Jadi Muhammad Jamuddin kula niki, mboten Jamaluddin. Ning ora apa-apa. Nggih, ora apa-apa. Termasuk Mas Arif ki yo ngerti jane karo kula kae jane. Ngerti asline ning yo wis kita ora ngerti ngono wae. Niki, dadi kathah teng mriki rencang-rencang kula biyen teng MTS Aliman Sangen. Nggih, dadi kula MTS teng Sangen ning kula manggene teng Temanggung sakniki. Nggih tambah donga restu panjenengan sedaya muga-muga kula lan panjenengan sedaya anggenipun silaturahim niki ampun pedhot wonten ing alam donya tok muga-muga ndadosaken dumugi wonten ing yaumul kiamah benjang do saged sareng-sareng saged mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala kanthi rahmatipun Allah syafaatipun Rasulullah. Niki saderengipun donga ketang sekedhik monggo mahalul qiyam Pak Bu niki kangge napa hormat kula lan panjenengan sedaya Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam monggo lagune nderek jenengan dimusiki monggo Pak monggo jumeneng sareng-sareng. Oh nggih niki tak saderengipun niki mahalul qiyam niki jariah panjenengan sedaya pikantuk 3 juta swidak 6 gangsal atus alhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga kanthi niat jariah panjenengan sedaya wonten ing wulan Rabiul Awal punika ndadosaken sababiah pikantuk syafaatipun Rasulullah amin Allahumma Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asraqal badru alaina fahtafat minhul buduru misla husni kamaru aina qadu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun antal badru anta nurun fawqa
nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatu alaika. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwal wal akhir wa radhiyallahu tabaraka wa sahabati rasul ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafi ni'amahu ya kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa wajib 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana kullaha. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighra wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada wa hayyi' lana min amrina rasyada wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa talamidana wa jama'atina jamaah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlis min ahli ilmin nafi wa ahli khair wa ahli al-Quran wa ahli tuqa fala tajalna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang saha langkungan panjenengan kala akhiri wallahul muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten enggak ingkang pun pendikaken panjenenganipun Bapak Kyai Haji Jamuddin saking Temanggung. Mugi-mugi datosna jimat paripih katur dumateng panjenengan. Mligine katur dumateng sedaya masyarakat sumpingan gitu. Yang menika saestu saking kula pribadi anggenipun dherekaken lampah adicara wiwit purwa madya wasana tentu kula badhe kalepatan saha klentah-klentunipun anggen kula matur saestu nyuwun pangapunten kula akhiri wallahu yakti bihi batin wafirah di walakum fi darajatil akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirullah أنت مصداق صدوري صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Ya Habibi ya Muhammad ya arusal khabitaini ya Habibi ya Muhammad ya arusal khabitaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun paripurna pangaosan kula wau ingkang dipun ngendikaken panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Haji Muhammad Jamuddin. Panjenenganipun Bapak Kyai Haji Muhammad Jamuddin monggo Mbak Neli saged marasowan wonten mriki sebagai penghantar suri nggih. Alhamdulillah bina dengan lancar sedanipun nggih. Monggo dumateng rencang kadang kaneman ingkang badhe nderek sami nyawiji kalian kula terasaken Iya. kula aturaken ngoten to Mbak Neli. Yes. Masih bersama Rizkita musik sambil menemani beres-beres para panitia. Ada satu tembang nyanyian rindu, ini koleksi dari oh tidak Bang Budi. Abah Budi ya. Abah Budi. Satu tembang nyanyian rindu bareng dengan Riz. Saya hanya padamu. Rumah